Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama tim ANP Bro. Suwi gak ngonten aku bos. Suwi ibu gawe iki barang iki lho bos. Nandur brambang nang kolibek. Wis tukul-tukul iki. Wis tukul-tukul. Oke, yuk. Gitu. Iya, arep ngirim kok bulet ae kan kok. Motor sarapan kok jabut brambang. Iso ngempet ngene. Yo lah kopi nih ndi? Ono. Iki to. Ipo yo iso go loro aku. Iki nggih ceritane dijabut brambang. Biar keteri sarapan. Pakainya apa kono? Dulu, utah Mas. Buka kono lah. Utah kabeh kuwi lho. Ambiar. Oke anek kebang dulu. Jare tak saiki ae. Arep goreng nang lele. Jangan asam panas-panas. Gel kopi di wisata. Ngapa? Wah, iya apa? Wah, Jam sampai aku mau wedi loh kok iso. ya ampun. Wes mudun Iya. lah so lah lagi Tak kira wis bar. Rek. Tak kira wis bar, Pak. Sak jam kok. Mosok sak jam. Ya pundi lho biane Mas jam. mosok sampai sak jam. Sak jam. Sarapan riyen. Anu nek madalane Sik jupukno. cukupno kowe engko nek serepen enggak cukup ngene sik. Enggak papat. Aja, Bro. Aja diberi. Tuh, ya. Jalur-jalur
Lek kuwi lho. Sarapan lho. Wis kolu mangan, Prol. Petrok lho. Prol. Bocah wis kolu mangan. Yo dek ben urung kejabut ke ra kolu mangan. Saiki wis kolu kuwi lho. Kok iso renek panggange apa? Yo reneng pitik kok kuwi. Pitik larang. Pitike jek ucul, di bengi cek Renek cekel. pitik larang, Bos. Dapat bambang lawe mie lho. Dinyek wong nandur pari to. Lho, mangkakno wis doyan mangan, duwite wis ning kene lho tibakno. Oh nandur pari anu to bancane bujeng nek kene. Rego dhuwur. Komar malah meledos kok. Iye, ora pitik. Malah dus lho. Lah cah rego wedhus karo anu padha lho, Karo apa? karo pitik. Wis dek bengi mbok delok labmu ora? Ngiler nang bantal. Aku mau bikin video sik dulu punya ide. Katanya sik. Bro, panen brambang, Bro. Kayak Lanang ki sing ngunduh gak wong kene, Bro. sing ngunduh wong Ngawi. Langsung. Dah lah. Iki lho, Bro. Brambang ini iki entek godhonge. Nah, iya apik, Bro, sak gulut. Eden. Apik iki. Lho. Sak gulut. Jos. Bro. Godhonge apik. Cek utuh uler ora doyan lho iki. Iki uler mok renek, Bang. Gak enek. Iso Enek tapi ulere tak kon ngalih kok. bukan ngalih lah uler ya. Ya, Bro lho. Iya, sambat atas kayak. Brambang. Uler iki gak diobati tok, Bro. Diapakne? Didungani barang. Ndawi lho. Mosok didungani. Heeh. Ulere kon ngalih ngono. Kon ngalih kowe mangan ning kono aja ning kene. Nah ning kono sepurane ya ngono e. Ning kono ning tas wis tak gawakno. Sok gawakno ngono. Mangan ning tas kono. Yo, Bro. Iki wong Ngawi, Bang. Kong Karangjati. Mangkur. Tapi sing tebas wong. Sing nebas wong ndi? Ya wong Ngawi. Kok sing nebas ya wong Ngawi. Tak kira wong Nganjuk. Lah sing handoko kae wong ndi? Magetan. Oh, Magetan. Iki jempoe enak, Bro. Ndi? Babutan ya? Ya gedhonge cek utuh kok. Andik yang jabut sing ngisor ke atas ya, Mbah. Lupi lho bengi tak kon ngewangi ya mulai Ndi? jebut ngisor kae. Tep gak bar kae. Wis ngebarno aku dhewe. Bro. Kayak mending Nganjuk ya gue. Kuwi Mas Gem. Kayak sapa kae? Kipik apa ngono? Oke bakule ya. Gede iki, Bos. Ndi? Lho. Pitok. Uler siji gek eneng lho iki. Petanono nek eneng ndang. Sak gulut aja jadi sepil. Ngene iki tok napi. Nek ngene kabeh ya gedhe kok. Bro. Iki entek. Entek. Ya kerepan iso benek aja aja kerep-kerep. Sing ki arang. Jadi sing nginian nih segone Mas Rio. Sampai kaya apa malah delon. Iki kerep iki. Bruntek. Njaluk nek mene lek ya. Iki lho. Tak njaluk. Bro. Lek bawane samene ya. Ku masak. Gue masak, Bro. Ayo. Lho, sepil obatmu apa ya, Bang? Arjuno. Skor.
Ora nggo skor aku. Lah wi apa? Di Iki. wis bekas biyen. Skor. Aku nggawe Basi apa? Bat jagung iki. 5. Kuwi KCL. KCL. Iki. Sopo wanas kok ngene ya. Iki apa? Treno Mameti benzoat. Batuler iki. Humaker barang. Maker wis lawas iki. Arjuna. Ini Pak niku mah gak tawane pira to? Gak wani ngitung timbang larane ati barang. Nek darane dinyang murah nyek. Timbang nyek kaya barang wedhus barang yo ngono to, Bos. Soale gudang-gudang. Ya kuwi geleme wonge. Mosok kole ora oleh mlebu. Apa serang oleh? Lah yo engke enek sing ngomong ngono wong. Kole aja dilebokno. Lah nyapa lek? Lah engko nek siap ya tetep tak lebokno kok. Nah iya. Padha ra gablek dalane kok. Jak urunan ya ayu, urunan 500-an persawahan. 500-an ayo. Heeh. Di ngono nang kowe. Plok pisan kok. Iya to. Engko nek geger diplok pisan. Urunan ya ayu. Persawa urunan 50 kok. Lah iya. Kok iso nglarang. Wong di sawah kene apa ora to? Ora gablek sawah kok. Wong duwong kene to? Jadi Lah iya duwong kene. Bro, kayak Dos saya rasa lebokno pisan anu. So arepe dhewe arepe. lha iki engko nek siap ya tetep tak lebokno kok. Lebokno kok. lebokne. Geger ya geger ngono ae kok. Gila bro, babu sih rada angel. Kok enek suntene barang bang? Kalau sing gede ular kalau bos. Di Sundan apa? Enek jimate kalau. Pulau ya. Iki ular lho iki sumpah karo nyeng ular. Ndi to? Niki niki. Pulau apa? Mbok cilik. Wah kobra wi. Nah, Jelas ngono kok. Nek. Susah to. nek ra anu Udah wis to kono. Rasa dileh. Beda iki kasar. Pentili dhewe. Dos yo mlebu kok. Kok somongane gak penak. Ya to? heeh. Ya iya, sak Kok penake padha dhewe. tanine kok. Padha-padha bir mlaku. Ya arek iki arep nguasai nggon ngono wae. Padha-padha bir mlaku. Wong biar nguasai iki wong ndi. Jok suwe seprene apa? Suwene ya apa to? Wong gane berambange. Gentenan ya to? Yo kok Aku nek gak panen ngene iki gak lebok. tarik urunan yo ora apa-apa ayo ngono lho. Maksudnya Heeh. paling piro 50 ae kok. Tapi yo aja nglarani ati ngono. Aku engke sepate emosi. Lah nyapa lek ngono. Aku terayu sepegel lah masalah. Serius ta ke? Oke bro, panen bro. Tanda-tanda enek anu wis tuwek ya. Muncul bunga. Muncul bunga ngono guys tuwek. Brambang lanang wi jerene. Oh, ngono brambang lanang. Lah ngono berarti dhisik akeh lanange, Bos. Tapi ya gede-gede. Ya karena sitok to biasane. Oh, sak kombine wong telu ya,
Lambene anyar iki sapa iki? Lawas sih. Lha iki wis cete anyar. Iya. Cheers sih. Kompi. Modalnya wakai ya. Boleh 70%. Yes bro, Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.